ninggal rasa tanpa pungkasa semua kasunyataning rasa kependung ing dada puji waning tresna dina tuing nala tanpa swara budangane asmara. pedes Piye Cak Salimin? pedes jare Kata-kata sih murah. aku wis berjuang mbek kowe dhewe Terus, piye carane dhewe munggah ning pelaminan oh piye kuwi? tapi kowe tegel mbek aku Waduh, ya sumanding marang liyan deh wis Mas Abi kupingnya ditutup aja itu dirungokke sing penting bengi kanggo cah-cah sing sat sing bengi iki gek mbek pacare sing bengi iki mbek bojone gujengi sing bakoh aja sampai ucul baik, oke. Wow. Siap. Indah manis sinawa esemulir madu Mukir